Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 3 kepanggih malih kalian Usima wonten ing pasinaonan basa Jawa. Nah, dinten punika cah sampun mlebet wonten ing pasinaonan kalih. Taksih wonten ing BBD jilid 7 ana ing bab 7. Nah, yo sakniki saderengipun kita wiwiti pasinaonan, kita maos basmalah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Yo bocah-bocah padha dicepake dhisik BBD-ne, dibuka ana ing mata pelajaran basa Jawa ya, disiapkan. Kemudian dibuka ada di mata pelajaran bahasa Jawa di pembelajaran kalih ya. Sakniki Usima badhe njlentrehke piwulangan kalih ya, padha digatekke. Ada di pembelajaran 2 kita masih ada di bab 7D, yaitu babakan alam. Nah, kalau wingi Usima sampun menehi tulodo kanthi tembang dolanan ya, yaitu tembang dolanan lir ilir sing temane yaitu babakan syukur marang endahing alam. Nah, Gusti Allah kan wis nyiptake alam sak isine kanggo manungsa. Nah, kanthi tembang lir-ilir kuwi mau wujud syukuring manungsa marang Gusti ya, saka kaendahan alam ing alam donya. Nah, kemudian Dek, Usima sebelumnya juga sudah menerangkan kalau alam kuwi ana sing ngrugekake uga ana sing ora ngrugekake. Nah, tulodone yen sing ora ngrugekake kadadean alam. Nah, contone apa? Yaiku ana pelangi, banjur ana udan. Nah, yen udane kuwi ora marake banjir, nah berarti udan kuwi ora ngrugeke, malah menehi berkah atau malah memberikan kebaikan, memberikan berkah, karena makhluk hidup itu hidup membutuhkan air. Nah, misalnya kalau kita mempunyai tumbuhan di rumah ya, bisa jadi kita menyiram tumbuhan itu di pot atau kemudian pohon yang ada di depan rumah. Tetapi kepiye yen wit-witane kuwi ana ing alas ya? Bagaimana kalau tumbuhan itu ada di hutan? Nah, kalau tidak hujan, pastinya mereka tidak akan mendapatkan air. Nah, jadi berbahaya kalau hutan tanamannya tidak mendapatkan air. Nanti kalau bisa-bisa mereka itu mati atau mengalami kebakaran hutan. Nah, kalau wingi Usima sampun njlentrehke babakan alam kanthi tembang sing ora ngrugekake. Nah, ana ing pasinaonan iki Usima badhe menehi tulodo kanthi kadadean alam sing ngrugekake manungsa. Nah, kadadean alam sing ngrugekake manungsa kuwi uga kaperang dadi loro uga, Cak. Jadi ada dua juga ya yang merugikan manusia, yaitu yang merugikan manusia karena ulah manusia sendiri utawa sing ngrugekake manungsa amarga pancen kadadean alam kuwi mau atau karena murni kejadian alam ya. Misale yen sing ngrugekake manungsa amarga polahe manungsa atau yang karena memang akibat ulah manusia itu apa? Misal banjir. Nah, biasane yen ana udan deres, rino nganti wengi atau siang sampai malam, pagi sampai malam. Nah, kira-kira kalau misalnya manusia itu bisa menjaga kebersihan, kemudian tidak membuang sampah di sungai, rajin membersihkan selokan utawa kalen, nah insya Allah tidak akan terjadi banjir. Banjir ana uga tanah longsor, Cak. Nah, kira-kira yang tanah longsor kuwi yen misale manungsa kuwi ora ngetoki wit sakarepe dhewe atau tidak menebang pohon sesuka hatinya tanpa menanam kembali, tanah longsor itu tidak akan terjadi. Nah, sawise kuwi ana uga kedadean alam sing kadadean ora mergo polahe manungsa. Tulodone apa, Cak? Atau contohnya apa? Contohnya misalnya gunung meletus atau gunung meledos. Nah, yang gunung meledos kuwi murni terjadi karena memang fenomena
alam. Nah, banjur ana uga sing arane lindhu atau dalam bahasa Indonesia kita mengenal dengan istilah gempa. Nah, kalau gempa itu macam-macam ya. Ada yang karena ada gunung atau ada bukit yang runtuh kemudian terjadi goncangan, itu bisa. Kemudian karena ada patahan di dalam bumi kemudian dia bergerak menjadi gempa, bisa. Kemudian ada letusan gunung, banjur ana ing sakupengane gunung meledos ki mau banjur kedadian gempa uga bisa. Itu juga bisa. Nah, dinten punika awake dhewe bakal nyinaoni babagan lindhu ya. Usima paring setunggal mawon tulodo bab kadadian alam sing ngrugikake manungsa atau satu contoh kejadian alam, fenomena alam yang merugikan manusia. Nah, ana ing BBD-mu digatekke usima maringi tulodo setunggal yaiku lindhu atau gempa. Nah, lindhu kuwi apa cah? Lindhu yaiku obahing bumi kang disebabake kekuatan saka jeroning bumi. Nah, jadi getaran yang terjadi di permukaan bumi atau di atas bumi tempat kita menginjak tanah, yang kekuatan getarannya itu berasal dari dalam bumi ya. Jadi gempa itu seperti itu. Karena permukaan bumi bergetar, pastinya yang ada di atas bumi semuanya bergoncang. Semua bangunan ada yang runtuh, banjur manungsa uga padha playon metu atau mencari tempat yang luas yang tidak ada bangunannya untuk menghindari reruntuhan bangunan. Banjur lindhu kuwi ora iso dibethek kapan lan ing ngendi kedadiane. Jadi ketika ada gempa dan itu murni fenomena alam utawa pancen murni kadadian alam saka jeroning bumi kuwi ora iso dibethek cah. Kira-kira akan terjadi kapan dan akan terjadi di mana. Jadi setiap tempat itu berpotensi terjadi gempa utawa lindhu. Nah, mula saka kuwi manungsa kuwi mung bisa niteni saka tanda-tandane ana ing seismograf ya. Jadi dari BMKG itu juga sudah memiliki alat yang digunakan untuk mendeteksi adanya getaran. Nah, biasanya alat itu bekerja kalau sudah ada getaran. Jadi tidak bisa mendeteksi sebelum ada getaran. Tapi paling tidak ketika getaran itu terjadi masih pelan, itu informasi atau peringatan sudah bisa diberikan ke manusia atau diberikan ke masyarakat. Jadi masyarakat bisa langsung melakukan antisipasi untuk keluar dari gedung-gedung atau keluar dari rumah dan lain sebagainya. Banjur seismograf kuwi uga piranti sing mung iso nyatet gedhe cilike lindhu. Ya, jadi ketika sawise lindhu kuwi mau kadadean, nah seismograf kuwi sing bisa nyatet kira-kira lindhune kuwi mau gedene sepiro, cilike sepiro. Nah, banjur lindhu kuwi kaperang dadi telu cah. Manut sumber getere utawa menurut goncangan besar kecilnya goncangan itu terdiri dari 3, yaitu ana lindhu sing cethek, ana sing tengahan, uga sing jero. Ya, kita lihat itu dari asal atau dari titik di mana goncangan pertama terjadi. Misalnya yang cetek itu berarti dia itu yang paling dekat dengan permukaan bumi. Nah, lindhu sing cetek iki uga sing paling bebayani. Kenapa? Amarga lindhu sing cetek kuwi paling cedhak karo bumi. Jadi ketika sumber goncangannya itu terlalu dekat, berarti goncangan sing ana ing dhuwure bumi kuwi mau banter banget. Nah, ana uga sing tengahan utawa sing rada ing jero. Nah, kuwi biasane mengko yen ana lindhu ing permukaan bumi ora patek banter atau tidak terlalu terasa getarannya. Kemudian ana uga lindhu sing ana ing jero. Ya. Jadi sebenarnya gempa itu hampir terjadi setiap hari. Ya, seismograf itu mencatat gempa hampir terjadi setiap hari, apalagi kalau ada
aktivitas Gunung Merapi yang mau erupsi. Itu biasanya ada terjadi goncangan di dalam bumi. Akan tetapi kalau itu terjadi sangat dalam, tidak akan terasa sampai ke permukaan. Ya, jadi catatan terjadi gempa itu ada, tapi tidak sampai menimbulkan bencana bagi manusia yang ada di permukaan bumi. Nah, kuwi biasane klebu jenis sing lindhu sing obahe kuwi ana ing jero, ya, dadi ana ing jero banget. Nah, kuwi mau sing arane lindhu ya, Cah. Dadi lindhu kuwi obahing bumi, ana ing dhuwuring lumahing bumi atau permukaan bumi yang disebabkan dari aktivitas goncangan dari dalam. Nah, Usima kinten pasinaonan dinten punika sampun cekap disinau maneh Usima maringi tulodo lindhu. Nah, mengko bocah-bocah bisa sinau kadadean alam sing ngrugèkke manungsa sakliyane lindhu ya. Ana gunung ledos, ana tsunami, banjur ana longsor lan sak piturute. Nah, sawise iku materine dinten punika sampun cekap. Usima gadah tugas. Nah, kanggo bocah-bocah padha digarap Gladen 3. Nah, ing kono ana pitakonan kang ana gayute karo macan sadurunge atau ada pertanyaan yang masih ada hubungannya atau jawabannya bisa dicari di bacaan sebelumnya, yaitu ana ing macan lindhu. Nah, Usima kinten pasinaonan dinten punika sampun cekap. Usima pungkasi kemawon kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Usima pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.